sambet demit kubur wurung. Kang Sulimin undang-undangane Kang Min lan brayate bojo lan anak siji. Kegolong wong ekonomi lemah, ora tegal, ora sawah, ora kebo, sapi apa wedhus. Mung duwe lemah sak ceblok omah. Omahe cilik, gedheke wis padha bolong. Arep didandani ora ana ragate. Wong urip ing desa yen ora tegal sawah lan ora duwe ingon-ingon kaya ngono iku. Sing akeh padha buruh-buruh pocok. Mocok macul, nanging dheweke ora kulino macul. Dadine Kang Sulimin ora payu mocok. Dilalah wong yen wis madeg bali omah, ora kurang margane golek pangan asal gelem ngupaya. Cara pitik waton gelem ceker-ceker bakal oleh pangan. Kang Min kok yo banjur duwe kabisan pijet. Pijet urut kanggo nata otote wong sing biasa kerja keras. Sakrene tukang pijet durung kondang. Tur ing omahe ora ana panggonan kanggo pijet. Mula Kang Sulimin dadi tukang pijet ider. Tawa-tawa mlebu kampung, ora peduli butuh pijet apa ora. Kabeh ditawani. Ora mung ing desane wae, nanging tekan desa adoh-adoh. Pijet, Pak. Pijet, Mas. Pijet dadi awak waras, seger sumyah. Bar pijet mangan dadi enak, turu kepenak. Ngono oleh tawa galek ora bosen-bosen. 5000 pijete suwe ya Min. Ngono wong sing ditawani oleh padha nggudha nganyang semu guyon. Sak paringe Mas, tawa jasa mboten ngangge regi. Wong sing ditawani yen wis ditanggapi kaya ngono, ora mentolo arep bayar 5000. Sidane menehi lembar puluhan ewon siji. Lah piye? Pijitane Kang Min tapis, pijet urut ditambah pijet urat. Laris kena kanggo jejekake ekonomine omah sing biyane kembang-kempis. Sedina bisa oleh pasien 5 nganti 6. Lumayan. Katimbang mocok macul, luweh ngasilake dadi tukang pijet. Dasar dheweke pinter promosi. Supados pulih saestu otote sing silir, kedae mindo Mas. Yen wis dipromosi kaya ngono, pasien padha gugu. Sidane akeh pasien tetep. Kang Min duwe kabisan pijet mergo turunan. Biyen sugenge Mbah Tumirah simbae, tukang pijet sing laris. Ngilmu pijete diwarisake marang Kang Min, putu sing dikulinani. Nalika semono diwasiati ana sirian. Aja pisan-pisan ngladeni pijet ing dina jemuah. Nanging dasar Kang Min sing nganggep ana kaludangan mburu puluhan ewon. Kok saja akeh sing butuh pijet lali sirian dina jemuah. Upama elinga nglanggar sepisan ora apa-apa. Ngono batine. Dino iku kebeneran dino jemuah kliwon. Kang Min dino iku nampa job pasien pijet nganti wong telu. Pak Ngadi, Pak Karjo lan Pak Badri. Wong telu iku pemane cedak kubur wurung. Malah sing paling cedak pemane Pak Ngadi. Desane Kang Min pancen ana kubur wurung. Kubur sing wis ditutup amarga wis kebak jisim sing disarekake ing kono. Lokasine ciut. Mula banjur dipindah panggonan sing jembar.
kubur sing ditutup iku akeh kayon gede-gede. Mula kahanane dadi peteng, nanging saiki katon padang. Awet wit gede-gede ing kubur wurung iku dirusak wong-wong sing kulino tangane dridis, ditegori kanggo kayu obong. Wong telu sing pesen pijet panggilan iku, Pak Ngadi oleh giliran pungkasan. Tugase Kang Min wis meh rampung, sedilongkas bakal ngantongi puluhan ewon telu. Wayahe wis meh surup. Wong olehe miwiti pijet, wong telu mau wis wayah bar asar. Lagi njangkahake sikil bar pamitan. Kok keprungu wong watuk-watuk. Bareng ditoleh, kok ana wong tua ngadeg gejejer jagang teken ing tengah dalan. Wong tua iku katon sajak kesayaan. Sulimen, aku pijeti yo. Awakku rasane pegel kabeh. Oh nggih. Daleme pundi, Mbah? Kok wong tuwa sajak dudu wong desane? Takon Pak Ngadi, ya kondo ora weruh, ora kenal. Omahku kulon kono. Ayo, saiki bareng aku. Mengko sing butuh pijet akeh, Min. Krungu ajake jare sing butuh pijet akeh. Kang Min semrintil nang mburi Mbah tuwa iku. Ing batin surak seneng bakal oleh duit akeh. Dheweke anggone neburi Mbah tuwa. Watoro 50 jangkah wis tekan omah kuno, omah joglo. Gendenge wis akeh sing nglorok. Lan gebyoke padha bolong. Sing gawe gumune Kang Min, kok lampune digawe saka oncor, dipanjer jejer-jejer akeh banget. Kene iki omahku, Men. Kowe kene kok plunga-plunga gumun. Tangga-tangga kiwa tengenku iki ya butuh pijat. Kene kowe ora tau utawa mrene. Mboten sumerep, Mbah. Lingkungan ngriki mlebet RT pinten? Embuh, kok ora ana sing daftar mlebu RT piro kene iki? Wis, aja takon rena-rena ah. Sing penting bengi iki sing arep pijet akeh. Aku lan kanca-kanca padha pegel mergo panggonan kene bubar kae kayu rubuh. Mbah tuwa munggel pitakone Kang Min. Nanging Kang Min isih takon maneh. Tiang pinten sing sios badhe pijet, Mbah? Lisah kemisi kantun setengah ndak nek mboten cekap. Lengo kurang kene ana kok, Min. Malah lengo coblong. Nek kowe takon wonge ana pira sing bakal pijet, coba tak undange. Plok plok plok. Mengkono Mbah tuwa anggone ngundang nganggo keplok ping telu. Sak sirepe swara keplok ing jaba ana swara pating klontang rame banget. Kang Min ngrungu cetha. Swara kaya wong kotekan iku saya cedhak. Dadak dheweke krasa merinding. Kitoke mengkorok banjur enggal takon marang Mbah tuwa. Suwanten napa, Mbah? Kok rame? Durung nganti oleh jawaban saka Mbah tuwa. Sing muni klontang-klontang wis gembrubul mlebu ngomah. Blek, blek, blek. Mengkono saben siji mlebu ngomah nganggo mencolot. Ing jero omah dadi uleng-ulengan. Udakara ana 20. Jrangkong kok bisa mlaku balunge senggol-senggolan muni pating klotak. Kang Min meruwi sesawangan kaya ngono. Awake nredeg kaya diserang panatis kasep anggone ngobati. Noleh Mbah tuwa karepe arep njaluk tulung. Nanging Mbah tuwa malah meringis. Uga nyuwara maktet banjur malih jrangkong. Kang Min dirubung jrangkong pirang-pirang. Podho nyuwara ahuh, upama cetha karepe jrangkong-jrangkong iku rebut njaluk pijet dhisik, selak ora betah ngrasakake pegele. Dheweke didudul-dudul nganggo tangan sing mung kari balung iku. Setan,
Drangkong, tulung. Wong bisa bengok ngono. Suarane groyok ora ana wong krungu, awit kurang banter. Kang Min niba gabruk, getih seger mili ndlewer saka pilingan. Ketatap maisan kawak, sidane les. Dheweke semaput ora ana sing meruhi. Lagi wayah bar subuh, kebeneran ana wong liwat cedhak kono. Wong mau aran Kang Pairan karo Kang Jaki saka ngoncori tanduran kacang ing sawah wetan Kertek Gandul. Anggone ngoncori tanduran kacang kanthi sewengi bedhetet lagi rampung lan lagi bisa mulih. Mula anggone mlaku oncok-oncokan ben enggal tekan ngomah ngombe kopi panas karo ngaso. Bareng wong loro cedhak kubur wurung. Weruh ana wong gluso ing lemah enggal dicedhaki. Ya Allah Gusti, jebul Kang Sulimin wis bisa krengeh-krengeh. Tangane srikutan karepe njaluk banyu ngombe. Ora kesuwen Kang Sulimin banjur dibongkok wong loro. Diterake ing omahe. Bojone yaiku Yukarsi lan anake aran Priyanto. Weruh Kang Min dibongkok wong loro padha jerit bareng. Tangga-tangga tumplek padha teka tilik Kang Min. Nalika krungu ana swara jerit-jerit sing ngeget-ngegeti iku.